Bapak lan ibu ayo padha ndedonga supaya sedekah iki diberkahi sing maha kuwasa. Buktine bengi iki nganakno sedekah hajate dulur kene kabeh supaya oleh berkah. Sampeyan tak dongak-dongakno iso bebas teko musibah diparingi panjang umur rezekine melimpah. Pamcen Bapak Lurah iki atine suci dasar salate kusyuk uga pinter ngaji. Tak dongak-dongakno Pak Lurah banyak rezeki muga taun ngarep iso balik munggah haji. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu, dalu niki alhamdulillah campur sari Anggun Wijaya ingkang ngantos dinten menika taksih dipun pimpin utawi dipun pandegani kalian Bapak Mudin Sapari. Insyaallah niki desa Sumber napa nggih Sumber Banjar nggih, Kecamatan Bluluk, Kabupaten Lamongan, alamate campur sarine. Nek desa sing bancaan iki dusune dusun Banjar, desane Banjar Namar napa Banjar napa ngoten nggih. Nggih alhamdulillah padha ndedonga Pak Bu nggih monggo. Muga-muga sakwise desa mriki dusun mriki disedakoi bebas tekok penyakit, paring seger kewarasan kabeh, panjang umure kabeh, nyambut gawene lancar kabeh, diparingi rezeki sing kathah lan barokah. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Sing sakit muga-muga ndang cepet saras. Sing kesulitan golek penggawean, kesulitan golek rezeki, muga-muga paring lancar kalih Gusti Allah. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Niki gandeng kali sedekah niki, sedekah niku cara Jawa, cara Arabe sedekah. As-sadaqatu lidaf'il bala. Sedekah niku iso ngilangno balak, iso ngedohno bilai. Muga-muga estu balake ilang, bilaine ilang, karek rezekine seger kewarasane panjang umure. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Pun mboten kata-kata nggih ngapunten Mas, lerekno Mas. Nah ngono. Soal iki jamene tak delok ki jam pukul. Lah nggih jame wis jam pukul, adik dagelane nek njero yo akeh. Engko aku ngomong dhewe gak ana putuse. Wis gak ngreken. Sing penting seneng-seneng. Jero ana langgeng ana akeh banget. Lho ngono didisiki. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi jarene wis aman
sing digadang bi lah lapo kok moro-moro di stop iku iki lah ya apa penonton kok didelok oh ngono bro ora ketok terus ya apa ya dagelane loro lho kok penontonnya 16 lho 16 sing ngantuk piro? Alah 16 sing ngantuk 9. Arek cilik-cilik pelayon ki meng loro bae iki meng. Lah tibake karek piro iku? Aku ngerti arek cilik-cilik loro pelayon ki meng. Lah apa ngerti apa? Gak aku, gak ngerti aku. Kenapa arek cilik-cilik loro melayon? Glinding maneh. Iki sing gedhe iki. Iku mang sing cilik loro. Cilik-cilik loro meng pelayon sebabe apa? Sebabe apa arek cilik-cilik loro kok pelayon? Duwi entek wis gak iso jajan. Lah pokok sangun entek duit entek gak iso jajan. Tapi aku seneng karo dulur kene. Iya senenge ya. Oh. Mi dengkulmu anjlok. Kok iso mie iku lho? Dagelane telu. Ya dagelane telu tekan iki mang sing ngeterno mie iku. Iya. Pancen iki bener, omong iki bener. Ya apa ya apa? Iki nek cara Inggris. Inggris Iki jenenge Mike. Mike. Nah, terus Mike. Tapi nek cara Jawa. Cara Jawa Mie. Hah? Mie. Kok iso dadi gelem gak gelem iki kudu mbok mie. Apa maneh omongane? Ayo, Mike. Lah kowe gak cara Jawa nek Inggris Mike. Cara Jawa Mie. Mie. Mie mbokmu. Tulisane kok nek kene mie. Ayo mie mbokmu ngono ta. Sik. Ya apa ya apa. Aku saking ulapku awakmu karo aku. Ya Nek disawang teko kono lho jan kok kaya apa? Kaya kodhok kate disuluh lho. Iya kene buwenterek ngene lho. Iki lampu syuting rek. Iya kene gak ngono, gak kenek gambari awake dhewe gak mlebu. Iki madhepe ning ndi awake dhewe? Yo, madhep rene iki enek wong papat. Kono ana wong papat, iki ana arek cilik-cilik papat. Iya. Lah syuting nang kono madhepe ya mbrono rek. Iya. Lah awakmu iki meng ya wis ngeli gending. Yo wis awake dhewe jange njaluk parake esuk didisi arek. Aku malih gawe iku mang caping gunung. Caping gunung. Nyawer. Ya durung. Lah dalah. Ayo ngisin-ngisini dapur. Para pengrawit iki ya golek rezeki ya golek pangan. Mbok le gendeng ya kudu mbok sawer. Lho ngono ta? Ya iya no. Awakmu mosok nggawa dhuwit ta masih ngono. Awakmu wis nyawer. Nyawer tapi aku mang duwite gak ono. Nek awakne nyawer kudu ambek duit. Ya 100.000. 100.000. 100.000. Iya. Oh, berarti ji awas matamu. Oh kakimu. Ya 100.000. Gendengmu apa? Aku mang caping gunung. Gendeng Caping gunung. Caping gunung Gusti Pangeran, Bur. Lah apa? Lah ya presiden wis ganti ping 8 lho. Kok jek njaluk caping gunung iki. Iku senengane dulur kene. Ayo sing anyar-anyar titik ngono lho. Ono ta? Tak le. Yo gending sing anyar ta. Yo karemu nyawer. Oh iya 100 yo 100. Caping gunung, Bro. Nah. Wis nyawer. Nah nyawer. 100 klothok. Sik dem Mas, endi dhuwite Mas? Endi dem dhuwit? Lah kok tangene Leh, dorong, jarene dorong. Panjake tak takoni jare dorong. Oh alah rek durung dicekeli KUD kok wis korupsi ya. 100 klothok abang tak uncalne ro. Panjak kendang tak takoni jarene awakmu nyawer tapi duwite gorong. Engko nang jeblok-jeblok nang kono. Nang jeblok. Golek Mas, goleki. Aku dadi wong iki paling beres kok. Durung ta? Durung. Lho kono. Jarene jek kok gawa. Aja royokan. Nek kira-kira gak cukup 10.000, 5.000-an gak apa-apa. Sing penting rata. Nah, tapi jarene jek kok gawa. Sumpah wis sakmu. Kene. Lah iki. Oh, kok. Iki tak kene kono. Iya. Kok ya gak setuju kok sembako. Koclok. Mas yang ngene iki anggepmu sekolah 7 dino iki. Wong nyawer kok ditaleni tampar kaya sapa? Lah awakmu iki. Lah iki ngilih. Ngilih.
milih duwite Pak Kasun. Pak Kasun. Pak Miran. Ayo, Pak Miran, Pak Kasun iki ya. Nggih, terus nggih Pak Miran nggih. Gokran Miran. Kok Gokran Miran? Pak Miran. Siapa? Pak Kasun, Pak Miran. Lho lah iya. Lah kok Gok Pak Kasun Pak Miran. Ayo kok jaremu Gokran niku ayo. Sapa? Awakmu emang jare Gokran. Mbok ngaku aja kok trimo Pak Kasun. Terus. Termasuk punya pangkat. Punya pangkat Termasuk perangkat desa. Iya. Perangkat desa. Lah sing ngadang aku kok. Lho mosok sing ngadang awakmu ro jenenge? Sing ngadang sapa jenenge? Aku gak ro. Gak ro aku. Ana aku ya jelas ro. Sapa? Lho lah iki. Yusih Karmise. Oh niku masih paling rohmu ya sing ngadang tok. Sapa? Sing ngadang tok. Aja kok sing ngadang. Sing korah-korah ki lho aku ro. Ya ro yo ro. Sing korah-korah sapa? Sing ngadang Yusih Karmise. Sing korah-korah Sapa? Yumah Sarimah. Ketemu lagi teko ya aku. Apa kowe mukok iki? Lho gak ngono. Aku lagi teko wis dipapak wong loro kok. Gus, sapa ya iku mang? Ayo Yusih Karmise. Karo sapa? Ayo Yumah. karo Yumah Sarimah. Alau cek mula maca, Pak. Niku. Ro jenenge tapi dicatet tok. Gong. Lah iku mang. Kasune aku ya karo Pak Miran. Ya Pak Miran. Acene mang mlebu nduk kerobongan kono. Pak Kasun Pak Miran. Sing ngadang. Sing ngadang. Yusih Karmise. Iya. Oh, lho kok iso. Yumah Sarimah. Iya. Iya. Bolak-balik ni modele kaya. Apa iki gending? Aku mang caping gunung. Kok setebor iki lho tak iki kok nek sampe cepot ngijoli. Ngijoli duit 100 gak bayaran. Ya wis nyawero. Ya, nyawer. Melok nyekeli. Ya, ayo. Iku nek ucul ditebek. Ditebek dadi gawe engko. Ayo, sawer. Apa? Gending apa sih? Sak karep pokoke aku mang caping gunung. Ya. Capek gunung. Iya. Oh, gending-gending lawas. Iya. Mas rampak, Mas. Tetep tak talen. Serampat. Yo, gending Ayo serampat. serampat Mas, alon-alon penak Mas. Gending serampat. Bintang kecil di langit yang tinggi. Ayo, Amat banyak cocok menghiasan kasar. Betul. Aku ingin terbang dan menari. Jauh tinggi ke tempat kau berada. Bintang kecil di langit yang biru. Hop. Serampat. Kau niku lha apa? Mari. Wis mari gendinge. Ayo timbang kising nang. Lek mangkane oleh reno. Bangkit aku joget. Joget. Ayo enggak bisa, Bro. Karoan joget. Salah. Lah iku gak joget lha apa? Aku kate tanggapan rene, Heeh. awakku kan pegel ini. Ya terus. Isuk mang aku mampir ning Modo Kecamatan. Lha apa? Aku golek ngombe apa? Tuku jamu. Jamu. Begitu jamu tak ombe. Terus? Lah kok tak waca enek tulisane. Tulisannya ya apa? Kocok dulu sebelum diminum. Oh, kocok dulu sebelum diminum. Lah. Terus. Urung tak kocok wis tak ombe. Kadung kok ombe. Ya makanya aku ngene iki mung ora kok joget. Lah lha apa? Ayo ngocok jamu mang lho. Wong jamune sore kok iso ngocok nduk weteng sayamene. Lah, Edian. Lah nek siswa ya rata dhewe to. Kok nek semujo kelar. Iki rada anyar iki anjen iki, Mang. Anyar gres iki. Sing ndi? Iki Mang dikocok iku, Mang. Dewek ki apa to bos sing gak anyar. Iya. Anyar, seneng aku. Jos pokoknya. Wanjake luar biasa. Wanjake kerawitane ya luar apa para penontonnya ya luar biasa. Ya apa? Mbok iki sing papat iki.
Siji loro Nek, telu iya. papat. Iki arek-arek SMP Nek paling. tak delok kok kene kok koyo calon caleg iki. Yo, kok calon caleg iki caleg iki kok- Papat. apa caleg iki? Papat iki 1-1-0-1. Oh, Lah kowe sing tengah kuwi Apa? wedi ya? apa iku? Iku calon sing lemu. Koyo cilik aku. Kaya cilik. Tapi ketoke meneng. Terus? Ngentekne jajan. Gendeng aja nih. Lho, kok lho. Ngentekno jajan kok lho. Mutok sewot gedang. Ku tak semut gedang lho. Lah sing ibu-ibu kuwi Sing ibu-ibu iku. 2, 3, Nek kono. 4, 5. Ya apa? Belum. Nah, iki tukang sone ya nek 3. Ndi, hitung 1 2 turu 3. kabeh. Tapi rokokan kabeh ya. Alhamdulillah jek umah rokok. Iya. Bur, Apa ya apa? kabare piye awakmu ya padha sehat-sehat. Alhamdulillah sehat walafiat, gak ono alangan apa-apa. Iya, Muga-muga padha. sing penting kan sehat. Iya to. Masalah rezeki kok diatur karo Gusti Allah. Padha. Iya. Aku pun juga begitu. Iya, betul. Wani padha sehate, Ya. aja lali karo agamane. Yo Supaya imane tetep kuat, Nah. tetep jejet, gampang golek rezeki. Amin. Tapi modele omonganmu sing mburi iki mangkok ngomongno agama-agama. Kok kaya pinter-pinter agama. Lho. Aja kok trimo agama. Ya apa Ya nuwun sewu. Iya. Campur sari Anggun Wijaya. Anggun Wijaya. Iki nek aku lho iso ngartekne, Bur. Alah, model kemplit men. Cakot petok iki mang iso ngartekno. Sing duwe dhewe Ah, Gori Sapari. Pak Mudin Sapari. Iku iso gawe jeneng tapi belum tentu iso ngartekne. Oh iya pancen, tapi awakmu iso ngartekno Oh, iki. iso. Anggun Wijaya. iya. Dimulai teko ang. Anggun Wijaya diawali teko Ang. Anggaplah ini campur sari Anda sendiri. Iya, iya. Sebab yang punya hajat termasuk orang pribumi Pribumi sini, sini. yang namanya Pak Mudin Mudin Sapari. Sapari, betul kok ang. Terus Anggun. Gun. Gunakan waktu, ya dah? Iya. Gunakan waktu Ya. yang baik. Kalau memang Anda ingin membutuhkan campur sari Anggun Wijaya. Wijaya. Betul. Ya, Bra. Ika Anggun. Anggun. Wi. Wi. Ya, wi. Wilayahnya Wilayahnya ada di Kota Lamongan. Kota Lamongan. Tempatnya di desa sini. Budi Mas ini Kedung Banjar. Ya, Tepatnya di wilayah Lamongan. Banjar Namar ya. Ya toh? Ya. Desanya Banjar. Kedung Banjar, betul. Ya. Sumber Banjar. Sumber Banjar, betul. Desa Wah. Sumber Banjar. Iku menganggun wi. Wih, Ja. Jangan khawatir. Ah. Anda dijamin pasti puas. Aduh, Ngono amin. lho. Pasti puas. Iya no. Cek jangan khawatir, Anda dijamin pasti Pasti puas. puas. Karek terakhir. Apa wi? Ya. Ya. Ya, Heeh. ya. Ya. Ojo nglinding itu yo. Jelas gak iso, karek iya iku lho angel. Ya. Iya, iya. Yang penting pinter oleh ngenyang. Campur sari kok dinyang iku lho. Lah nek gak dinyang ya gak iso budal no, Bro. Oh ngono ta. Iya to. Iya betul. Campur sari ki ora bedane kaya wong bakulan wong dodolan. Kok balane piro dikalkulasi uman piro deng, kok awake dhewe bose uman piro. Lah ngono. Mergo seni ku ya angel. Iya. Didol larang gak laku. Eh. Didol murah gak iso ngedol. Gak cukup didol. Sing penting sinanggap oh gak rugi, sing ditanggap yo gak rugi. Betul. Padha mlakune insyaallah lancar sedulurane. Pinter geng. Kandhani. Wong aku kok, Bro. Iya. Awakmu takon masalah apa? Ya iku mang lho masalah agama kok gelane modelmu ngomongmu kemelinti agama. Masalah agama ki aku yo ora pinter. Nah, terus Ning titik-titik aku iso. oh titik-titik iso. Lah. Soale omahmu iku krosoku kok adoh karo pesantren. Lho, tapi anakku tak pondokne goblok. Lho, anakmu no pondok. Iya to. Pondok Tebu Ireng. Apa nih? Pondok no Tebu Ireng. Iya, anakku koncone ning Tebu Ireng tapi anakku ning Tebu Sogolan. Lah, koclok pondok kok Tebu tembus. Ireng sitok ya Tebu Ireng kabeh, Bu. Oh, Tebu Ireng kabeh. Iya to. Iya. Ngono tak rewangi nyambut gawe ngene geger karo kepala sekolahe. Lho, aja sampe geger karo guru lho ya. Nih. Soale anake dingengerno lho sekolahan kono. Iya, Bur. Heeh. Wis seru. Permasalahannya apa kok geger karo guru? Nah,
permasalahan. Ya dikenano. Iki masalah SPP-ne anakku. Bayaran ulanan. Wayang bayar aku telat 3 bulan. Salahmu. Tiap bulan kudu dibayar. Awakmu koncoku lho ya. Iya, tapi salah ngono iku 3 wulan gak dibayar. Aja ngewangi gurune anakku lho ya. Ya sing jelas awakmu sing salah. Tak rewangi kaya ngene aku golekne anak kangge SPP-ne anak. Iya ngerti, anak butuhe pinter nyambut gawe wong tuwa gak kedungsangan awan bengi gak. Lah, butuhe anake pinter. Anake pinter. Tapi 3 wulan gak dibayar iku salah. Aku disurati. Lah, eling-eling kepala sekolah ya kancaku dhewe. Oh, kanca. Kancaku sekolah. Iya. Aku disurati. Ora tulisan Jawa, apa cara Jawa? Cara Inggris. Ora bahasa Indonesia. Bahasa Inggris. Oh, enggak. Lah bahasa apa? Ayo jenenge Pondok. Pondok. Iya. Nyurati aku yang ngangge bahasa Arab. Loh. Dadi nyurati awakmu tulisannya bahasa Arab. Bahasa Arab coba gak ngono. Gak iso maca berarti. Jelas gak iso maca. Lah kok ngenyek wi. Soalnya Arab lho ya. Aku melelek muridnya pria lah aku. Masa? Pria ki muridnya guruku masih ketok sing coba uang. Lho. Disurati kepala sekolah nganggo tulisan Arab. Sing unine ya apa? Ya apa? Tujune lho, Bur. Ya apa? Aku dhewe kok ya elek ritek weton pondok. Ya, coba. Tulisane ngene. Tulisane. Bak patekaba. Ya patekaya. Rok patekaro. Unine. Bayaro. Betul gurune. Ya 3 wulan gak bayar. Iya wis seru, Bu. Iya. Bener tanggap aku akeh tapi aku warang mulih. Nek aku mulah-mulih siji tenagaku mesti kesel, ping pindhone ya pengeluaran. Lho nek gak mulih tanggapan nginep-nginep, wayahe bayar titipno bojomu. Wong wedok dititipi dhuwit, amblas goblok. Mosok gak percaya mbek sing wedok iki. Liwat maneh. Iki gak percaya ambek sing wedok iki. Ono kok iso. Saking rek wektune kok begini. Dapak. Iku li bak patekaba, ya patekaya. Rok patekaro. Gak waca bayaro. Ya bener terus. Mangkel awakmu. Tetep tak bales. Loh, kok bales tulisan Latin? Iya ora. Lah tulisan apa? Yo Arab. Iso. Tulis Arab. Iso. Sik ya apa? Sin patekasa. Sin bak patekaba. Rok patekaro. Unine. Sabaro. Wong guru kok sabar iki ya apa lah ngono. Ya kotlek mamu lah sing salah awakmu lah apa gurune kon sabar. Lho sabaro aku tak golek dhuwit dhisik engko nek wis dhuwitku nglumpuk tak bayari. Makane sak pateka sin pateka sabak patekaba rok patekaro sabaro. Iso. Aku jan mbok ning ngene iki meletek. Temen kok. Lah kok rong dina di balesi maneh. Gurune kono. Bapak. Ya soalé ya mangkel sih rek. Tak buka plek ngene surate. Ya apa? Tak waca maneh. Dikirimi surat maneh karo gurune sik ya apa sih? Alif doma sin patekasa, hak patekah, usaha. Awakmu dikongkon usaha. Ya wis tak semayani. Ya bener. Lah wis sekolahan kok bolak-balik semayani. Saking mangkelku kancaku dhewe ae. Mangkel terus. Kok balesi Tak neh? balesi neh. Ya apa isine? Bak ndo mabu, bak patekaba, rok patekaro. Unine bubaro. Wong sekolahan kok kon bubar kok yang buyar. Ya apa sih rek? Gak oleh tembung ngono ku elek. Lah aku mangkel ya tapi aja bubar ngono. Lah kok bur nek jarak 5 apa yo kira-kira enek sisuke ngono. Dibalesi. Balesi maneh. Teko sekolahan ya apa sik coba. Mim fatakama, tak fatakata, mim domamu, matamu. Syukur dilokno matamu. Oh, sabar aku. Syukur kok. Iki piye iki aku? Terus awakmu. Tak males sing aku dhewe mbok didik oke ya iso e. Kok males maneh? Iya. Sik. Mim domamu, dal fatakada, ro fatakaro, modiaro. Wis gak tepak belas iki sing salah awake kok iso iya. Bapak, Bun. Ha iki masih ketekan ya ngerti ditoken ning agama. Iki rada gregetne kadang-kadang. Rada gregetne ya. Ini rada gregetne digintes e. Hah? Plencung teko plencung. Jangan bicara. Diam.
jangan ngomong jangan tewel goblok. Wah, dikei jarak tuh, Bul. Kene. Nah, krek napa. Ojang kiri. Jang. Iki ya diamput tenan kok. Liyane jang kiri gak enek ta? Salah apa Mas kono iki salah ya salah. Ojang jebol. Gerak. Tenan iki. Endi gori safari meng. Gori tambahane 50 gori. Sumpah lho aku dibut tenan iki. Bicara maklakmu ngono. Dagelan wis dibayari omonge iki. Njajal kowe metu ngene bentongi wong kowe. Jowo dagelan gak oleh bicara. Atimane bicara palang bi orong-orong. Ya. Gak tapi iki tenanan ya udah. Wis gagal. Sik gagal kita tanggal 7 gak sida. Wis gak sida tanggal 7. Ya 7 mben eling gak ulan 6 wis gak sida. Wis kelaran aku wis tak golek kanca liya maneh. Lho, tanggal 7 yo gak duwe deh ya. Gak duwene. Kamet. Oh, sik ta. Iku ketok lambene tipis yo nyocot aja rek. Ayo. Baris. Apa? Baris. Tumang. Obat laris. Pelaris apa baris? Kerungu nek pelaris. Siap, gerak. Oke. Hormat badan. Gerak. Kan iku lapo? Laput. Lapo? Menimane kene tanggapan yo ngisi lho ya. Iya. Aja saene pangan mbok emplok. Aku mangan simbukan 3 dino iki. Apa? Simbukan gak layak. Ya apa? Bosok. Kocluk ngono kok. Aku tak sik tak diteni e. Aku wong ndek ini abape mesti gak enak. Kowe ngerti apa sabe? Edian. Oh, kok ora senggukan gak? Sebabe apa nek wong ndek ki abape mesti gak enak. Ya apa? Cangkeme kan cedek silit. Gendeng ngono niku. Sembrono. Ayo. Lapo. Halo Bandung, bu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah. Lagi sing sudah loro. Aku ki nyeneni sapa? Aku nyeneni sapa? Iki ya sudah. Sudah ya. Kak, lho kok leren? Artine wis iku leren wis. Oh diamput nen. Ya, kok wis nggelakne wong yang mburi-mburi tambahi sudah. Lah iya. Apa sudah ya apa? Sudah kiwe. Ya salah. Sudah ki asu numpak sepeda. Iki lho cocok. Asu. Iya, betul. Lah mudun yang mulai pisan mung. Mulai kabeh. Kae di pojokan meringis ya apa kok. Iku lha iku piye? Ijine kono iku. Nah. Tinggal mulai ta? Tinggal. Hah? Golek cewek. Terus aku mesti doyan ngono iki. Oh, gitu Mbak. Lah awakmu Bur? Hah? Awakmu mesti doyan. Arek wedok gak seneng aku. Kok iso? Gak seneng. Kok iso? Pokoke nek bengi tok aku seneng, nek awan gak seneng.
Padha ae, Bu. Awan gak seneng kok. Wah, wong loro iku padha games sih. Pas iki. Jos iki. Iki Sip iki. ora ngarah gelem. Gak ngarah gelem. Apane? Lah kowe jiarak wong ayo, aku berjalbur. Aku ta. Lah sing ngalus sing apik. Iki ngono arek wedok, apa maneh durung kenal. Aja kasar-kasar. Apa maneh awake dhewe wong Jawa Timur, adat Jawa Timur kesopanan kudu tinggoni. Ya. Lah ngono lho. Nyopo arek wedok kuwi paling gak sing kalem, sing alon. Ya. Lah. Kok iya. Iya masih aku ya iso bahasa Indonesia. Siapa mananya? Hei. Namanya. Namanya. Lah aku mang mananya? keliru. Lah ya keliru kok terus. Lah iya sing bener iku apa? Namanya. Lah aku mang ya apa? Mananya? Keliru. Ya dikepruk. Ayo. Nah, aku sih nyoba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monggo dipun sekseni nggih. Niki termasuk petang puluhe maratuwane subur nggih. Lah apa kok petang puluh maratu? Enak kok tambah ndonga ora karo-karone sih. Ya bener tapi ya kudu empan nggawa papan. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Kul Piye? Ojo ganggu. Kak, Kul a'udzu birabbin nas malikin nas. lu balik maneh. Iya. Man rabbuka. Leh. Wis tambah manro buka iki lho. Hah? Salah kok. Lah kok salah lah. Cara Jawa sing halus sing penak. Iya. Apa itu? Mbah. Loh, aku iki gerong ngomong. Kok sing ngomong kon apa itu? Lah ngono lho. Dik saja iko ono perlu. Oke. Esuk kok nangekno tekku. Piye? Lah piye maksudnya? Lah masa nggonmu lek ditangekne? Nggonmu lek ditangekne. Keliru ya? Bur. Keliru ya? Iya. Oh, sing bener piye? Gawe lagu-lagu sing enak. Sing enak. Kalau lagu taruhane suara lestari gitu. Lestari ku sing piye? Sing ngono kae to. Sing piye? Sing ndi? Minggir. Dodenok gandolane ngati tekan nyulayani cinta bisa hidup semati amun ono ing lati rasa sayanganmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi. Dodenok gandolane ngati dodo otak dekemi. Loh. Kok iso dodok tak dekemi rosokan minggir pojokan. Nek perkara kuwi tetep enak nggonku. Minggir. Tapi gak atik musik. Maju Dik. Dodenok gandolane ati. Enak tekku. Aduh denok gandolane ati. Apa kowe ra wedi? Cocok. Cara Jawa iku. Karo sing tak gembol iki. Loh. Gemandol awan bengi. Terus
Iso urip yo iso mati. Loh. Apa ku? Iso cilik yo iso gedhe. Loh. Aduh denok gandolane ati. Loh. Iki ngono pel. Opo. Cah, akeh. Berarti asosiomi rendah. Ya karuan wong pel, ayo pel. Aduh denok gandolane ati. Apa kowe ra wedi karo sing tak gembol iki? Gemandol lawan bengi. Iso urip yo iso mati. Nah, terus iso urip iso mati. Iso cilik yo iso. Iku iso cilik iso gedhi. Terus. Aduh denok gandolane ati. Ayo. Iki ngono pel. Ayo. Pelemana lagi. Ampun nang ngono mari. Urung mari kok di soto. Iki ketoke bisu. Bisu. Takokane cara bisu. Ya. Hei. Iki ora wong bisu. Iki wong kelelep ndek waduk mbawa. Waduk. Wong bisu lho. Wong mari. Kelelep goblok. Oh gitu. Oh jam 1. Wis anu. Sik. Gare saithik ta. Lho sing ngomong apa mang? Ngomong apa sing gembandol ndi? Lho sing deloki sing gembandol. Lho. Aku deloki. Sajane kok pamer-pamer. Ayo Rene sik ndi? Aku kepengin lho sing gembandol mang ndi? Ayo. Nek gak gelem buka tak buka dhewe lho ya. Wis kene. Wis Ayo. nyoh perkosaan nyoh. Ayo. Pilih sing ndi sih mbok pilih. Ayo. Kok sajane ket mang ngomong gemandul. Ayo coba dudukno aku. Dudukno, ayo. Sik. Ayo, ya didudukno. Bur. Guwetun aku nyanyi kuwi mung Bur. Oh, nakokne sing gemandul ya, Bur. Ayo, tak delok lho sik. Kene, tak bukae. Tak bukae. Sik. Modele kok padha nafsu kabeh. Aku ora kenekan, Dik. Iki bandane tuwak mang liter celukne priya modar. Lani sajakane lho. Apa yang ngatasi karo aku? Ngatasi ya, Dek. Aku jangan disamakan dengan nyambik-nyambik. Tekek. Aku adalah seorang pria. Pria apaan? Pria terdiri dari dua huruf antara pri dan ya. Nek aku pria, nek iki PRIA. Terus apa? Pria adalah pribadi yang setia. Beda karo iki PRIA. PRIA. P. Apa? Pembohong nomor 1 di dunia. Apa? P pembohong nomor 1 di dunia. Rasanya ingin disanjung dan dimanja. Goblok pisan. Aku takok. Aku nek baru suwi tambah goblok. Anaknya 5 ngaku jejaka. Iya. Berarti cerdas. Lah cerdas aku to, Dik. Lah nek iki seorang wanita. Terus nek wanita? Wanita terdiri dari 6 huruf WANITA. W waktu. A ayahku. Naikin. Terus Ibu. Terciptalah aku. Tadi asal itu kok ibu. Ya iya toh. Beda nek iki bapak nek iki ibu. ya mesti iso ngartekno bapak. Lha ya iso to. Bang, bahagiakan anak dan istrimu. Pakailah kebijakan di dalam mengatur rumah tangga. Lho ngono no.
Ibu. Ya ibu. Ibu. Walah ya kecil. Ibu jam 1. Ibu jam 1 lho majok. Ibu itu ibadahnya untuk ayah dan anaknya. Kayak tambah goblok kabeh padha. Ibu buat keluarganya lah pun dipertaruhkan. Lho, aja kaya iki. Iki tahu iki bapak iki delok nih bojone. Bapak ya jare bagiane mek numpak. Wong telu lho gak enek sing pokro blas. Omonge pembohong kabeh. Ora iki bener padha. Lho, ora enek sing bener. Aku sayang sama kamu, sayang. Alah, sayang-sayang ku lho. Bodone apa sayang karo aku? Nek kowe seneng karo aku cinta karo padamu, awak pengen tak jak ning hotel 57. Kok gleni men sajane cakut kenal wong wedok kate ngajak-ngajak nang hotel. Lho, kok gleni nek wis resmi dadi bojoku tak jak ning hotel 57. Di rumah sana aku wong gampangan. Hotel 57 ngene. Hotel 57 kuwi, Dik. Ya apa? Klosone suket bantalan waktu. Walah, cek kurang ajare to ya kaya ngene iki. Bapakne ya kete to. Aja melok-melok. Nek iki kalah lucu. Sik tak takoni. Kon moro rene apa seneng karo aku? Sampean. Seneng aku? Dik. Dik. Nek seneng aku, dia duwe ah. Lho kapan? Cedekno ngene lho, Dik. Sik. Saman sing nyekel iki lah. Aku si bagan anu ya, bagan nyekeli ya. Wis ayo tak ngomong, Lek. Ayo tak ngomong. Lapo kok rene lapo? Golek sapa? Lho kok gak muni ta suarane? Yo Bapak Jamila. Golek aku. Arep nyang apa? Sing banter kok gak muni lho. Si banter lah. Lho oke. Masalah iki tak golek cangkem. Ngene. Kabeh seneng aku. Aku ndek patemboyo. Sapa sing iso nangis karo guyu kok dadi bojoku? Iso nangis karo guyu. Ayo coba nangis karo guyu. Ayo nangis karo guyakmu. Iya. Nangis karo guyu ya. Ayo coba. Ya. Pas tengah loro. Nangis sing temenan kudu metu luwe ambek guyu. Ayo. Ya Allah. Ya ta. Ya. Derta. Sik to. Nangis Sik. terus ambek guyu. Sik. Aja dijak omong ae, Dik. Jelas nih mbok jak omong terus aku kalah lucu, Dik. Dik kon seneng aku temenan. Temenan, yakin? Ya, ayo nang. Yakin. Nangis karo guyu sing banter. Sik, ya. Sik. Oh, ya Allah. Oh, itu. Nek nangis, nek guyu. Nangis. Ya Allah. Sik, terokno aku ya. Ayo. Ha. Endi yo dalane sego murah. Sego murah. Pinter. Laku ki meng guyu ya. Guyu Mas ku mau. Okay, nangisnya ya. gorong lo ya. Nangis. Nangisnya gorong nangis. Nangis. Ndane. Nangis. Ya Allah. Lo ngono. Ya Allah. Nangis teman. Bolak-balik kok kuwi. Oke ya. Oh ya, sik ya. Layani. Ya. Iki ben ayo Pak sampean Pak. Sik. Apa mau Pak Tobene pengen nangis karo guyu? Alah kecil. Wong nangis karo ngono. Alah. Lah kok iso? Lah tak eling-eling nemen iki nek karo iki. Gak dire kok nangis karo Nemen guyu. awakmu nek karo iki. Uwe metu. Aku. Ya, sik. Kena apa aku kok nangis karo guyu? Ayo takoki. Ngene,
aku nangis yo. Sementara iki aku sedih sebab iki mau aku ndek omah maratuaku gak ono. Nah, terus aku guyu, alhamdulillah bunga atiku dijob karo Pak Mudin, aku dikei rejeki bunga. Ngono oke. Iya, wes saiki sampean. Aku tak nangis karo guyu. Heeh. Tambah nemen. Allah. Lah lha apa mbok inceng mriki? Iya, sik. Ya iki nangis guyu perkara apa? Perkara apa? Bayar aku kurang 250. Oh. Mudin diampun gak digenep ya jangkrik. Padha karo kok, Mak. Iya. Nang apa nangisku? Aku dikongkon tuku lenga klentik karo mbokku. Jaman cilik aku. Aku ngomong bulik, Dik. Heeh. Karepe no bulik, tapi arek cilik gak iso muni bulik. Bulik, Dik. Aku tuku lenga. Iya, terus iki wike, iki antale. Otole iki lho. Botole. Iku lho arek gede. Terus ya arek cilik pelo kok unyek-unyek. Aku bunga. Iki wike, iki otole. Lah, botole. Otole. Otole kok botole. Ora iso muni botol arek cilik. Lah, iku apa? Iki blok. Saiki berarti iki aku diterima apa gak? Lah, tak langgeng. Lho kok sik iki menangis ta? Heeh. Lenga kutah aku digepuki karo mbok. Oh. Nangis. Bareng ngono mbokku ngesakne aku ditulung. Iya. Aku dikei dhuwit kon nggo jajan, baru aku guyu. Oh, nah iki bunga. nangis karo guyu. Berarti ditampa ta ora? Lho ora cocok. Subur. Nah, saiki sampean. Subur iki lho iso nangis tenan iki. Iya. Aku yakin subur iso. Aja kakekmu ngono. Oh, mulai main drodo. Bolak-balik pisan. Soale perkara tanggal 22 iku mang. Ngene lho rek, ora kok nangis ku. Guyu. Iku ora. Iku mek kerasan tok. Nangis karo guyu. Nangis nek cara aku, nangisku. Iya, Nangisku ngene, ceritane aku disejarahi karo mbah buyutku biyen, bapak-bapakku biyen. Negara kene iki dijajah Londo. Suwene 350 tahun. Walah soro wong dijajah Londo mangan ku yo golek pangan angel, turu yo kangelan rasane gak wis temenan iku. Mari ngono terus dijajah Jepang, yo tambah soro gak karo-karuan. Mangkane aku nangis. Wis tak singkat ngono ae ya. Ku nangis kula. Lah guyune perkara saiki wis merdeka. Wis pokoke golek sandang pangan wis penak. Apa maneh desa kene saiki nganakno ya iku sedekah bumi. Ya iki sing ditekano Anggun Wijaya ketok meriah kaya ngene. Luar aku seneng biasa. Terus guyu. Ngono lho. Berarti saiki sing diterima sing endi? Aku, Cak Langgeng, apa Cak Subur, apa Cak Mat? Sing diterima iki Mat. Diterima Cak Mat. Ya wis gak apa-apa ya. Soale apa iki tak trimo? Iki nek takon ngalor ya ngalor, takon ngidul ya ngidul. Sakmo takon ngedusi aku ya gelem, takon umbah-umbah gelem. Ayo tak dusi saiki. Lah iki lho Mat Mat iki njaluk lagu. Ya wis. Lagune kebelet karo Joko Tingkir. Ya Cak, market iki wis dalu, iki wis jam 1 lebih. Kebelet karo Joko Tingkir. Ayo Pak Mudin kene. Kebelet karo Joko Tingkir. Ayo. Lah iki jange mudun mudine munggah. Ayo monggo. Kembang rawe. Kembang rawe barang. Kok akeh men gatel jare. Gatel ya? Oh, gatel jero kembang rawe. Ya Joko Tingkir karo kebelet. Ya, ayo. Ya Mas monggo apa dhisik. Ayo Pak Mudin kok. Pak Mudin, ayo. Maju. Ya kebelete engko bek-bekne aku eling ya. Engko wis muga-muga eling iki. Iya. Abot.
ndang rene yo nyadak ojo ado-ado mepet tak bisi ilir-ilir ben ra krungu tangga kanan kiri adik aku ya wis nafsu Terus ya apa, Cak? engko bengi Heeh, terus. aku njaluk iku Tenane. balung karo ototku padha kaku nek gak ngono ora iso turu Cak, omong kurungokno. ya tak rungokne Dik Tak critani perkarane iki. iya betul Sawahmu kurung kena dipaculi. lah kok kurang kena dipaju Sukate jembrung jebruk wayahe jabuti. putih jabuti Iya, Cak, Dek. lampune jek abang oh jabang ning prapatan. iya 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 Aja mbok terjang. gak jabang kok Iku ngono tandha lampu larangan. oh gak oleh to Yen mbok terjang penuh kena tilang. iki piye dadine Ya apa, Cak? wis kadung kaya ngene Diloki, Cak, diloki, Cak. iki wis mentol nyengkal kaya jepite sandal Iya sih. wis dusel-dusel ning jero suwal Cak, ya piye Dik kebacotan ah apane sing kebacut cek abang. Kate mbok gandeng. sakjane gak apa-apa lho ya lho Yen penuh temen-temen iya pancene ora tahan. ancen Paling gampang tatap lawang. lho Mak. cepit no lawang jare Gini Cak Subur lali janjine langsung. Iya, Cak. Tak duit karo Pak Mudin aku. Dino minggu sing tak tunggu. Heeh, Mas. Kowe ngajak ning tawang mangu Iya jalan-jalan loh. nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi Aku sik repot, Mas. yen tak telepon malah mbok pateni Batune lo mati, Cak. mangkel aku mangkel Mosok sih mangkel. yen kabathuk pipimu mesti tak ciwel ciwel alah ciwel Lali janjine kandhane alasane mangkel lagi. Sapa
Lelongon lagati gelagatmu saja nyukliyani. Ora lho Mas, aku gak lapo-lapo. Aku sujono kowe kencang Karo sapa Mas? langgeng bener. Ja, ja, ja. Monggo Pak Adi cek diangkel Pak Adi. Nggih, iki sarene wis dalu cah. Ya awake dhewe nok kene paring panglipur. Muga-muga ae cak. Ya, awake dhewe nduk kene paring panglipur karo masyarakat Sumber Banjar. Oh iya Cak, iya. Lah dene ana kurang lan luwihe wong awak dhewe ya isane mung iso sung sebatas ya iku njaluk sepura sing akeh. Iya. Heeh, cuma iki ayo padha dedonga bareng-bareng kita masih bersama dengan Anggun Wijaya tetap jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.